Isih kelingan karo pabrik lampu si balik ora awakmu geng? Ngadeg wiwit tahun 1976 neng Denggung Jalan Magelang. Pabrik iki mbiyen dadi rajane lampu bolam sing madangi sak Indonesia ngasih mancanegara, dadi simbol kejayaan ekonomi Sleman. Senajan wis direwangi karo pabrik sing luwih gedhe GE Lighting ning taun 2002 jaman jebule malih amarga kalah saingan. Neng taun 2016 pabrik iki resmi tutup. Atusan buruh langsung kelangan pegawaian lan mata pencaharian. Nah, saka gedung sing mangkrak kuwi mau neng taun 2018 malah dadi Sleman City Hall. Pabrik lampu bolam saiki wis dadi mall sing apik lan mewah. Nah, panggonan sing rame mbiyen dadi mata pencahariane wong-wong Sleman, saiki malah dadi pusat blonjo modern. Nah, transisi iki mesti nggawa perubahan gede ya geng ya. Mulai saka gaya hidup warga Sleman nganti tatanan ekonomi neng sekitar Jalan Magelang. Nah, menurutmu piye geng? Perubahan saka pabrik lampu dadi mall modern iki nggawa dampak apa nggo warga Sleman?